Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aduh, modar iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, cangkeme. Tenane asli takono Petro. Ya wis rasa wae. Wis utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mek semono. Gile, ayo mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati dening aku. Mati kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Nyo. Nah, lho. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Nyo. Madhep mburi. Oke, nyo. Wajung. Kurang pisan. Ya, nyo. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendhewa, ora sopan karo piyayi. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe ning aku ya melu kata-kata. Oh iya. Kartomarma. Iya, dasar para nyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan Sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki mung nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo kamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok tak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karang Kadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya.
Sikat terus. Ya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong tak katutke dosane. Mang mriki Den, kula mboten wedi kali sampean. Mang kalbu bagus. Terus ya. Garing dasar keparanyata awake ming sak biting majone peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna. Ayo ora gelem mulungke Semar. Karangabang Karangadembel piye? Karangabang Karangadembel wani mungsuh nala gareng tinjung akhirat nyawamu. Geleleng ora.
glereng reng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Canek menangan aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Swatama kalah lho kowe. Aja kok Satama. Dursasana. Oh ya kebangetan. Le nantang kemunggahan kowe le nantang. Ora perkara kemunggahan le. Sing dadi nyatane ayo kaya ngapa? Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau reng wonge Sumbar. Engko sik aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange rasah direh. Petro wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Joget kok ora aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selamat dadi Bagong. Aku maling durung tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Kene ra wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah kowe. Nya pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah sirahmu nya, guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki, Nyo.
Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 taun aku sumpah. Nyo. Weh, tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ha ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyong wis. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watone isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyong. Nyong wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo, wedi saka arep mburi kok nyo ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat kok nya ya. Mburi wae nya ya. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku iki lho nya. Is aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Padange cak kendel isih. Oh itu. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean pangeran pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lak domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nya, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nya malah tok entengke patiku nya. Pecah sirahmu. Nya. Kowe iki domongi ngayal gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wis ngantem to, wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Yo, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Iki adil ora kok modar adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 duh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. No. Bismillah. Ya. Ora kabari sik sadurunge. Ya piye. Wingi bar tanggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes. Utang loro rasa. Kene. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akhire mek semono. Wah. Gile, ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jeneng aku mati jeneng aku. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Meng kekuatanku ki meng semono kuwi. Ayo kene gentenan. Nyo. Nah,
Lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nanti apa jajan? Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya dur yakin sumpah. Iki lho sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Waduh. Kurang pisan. Ya, iya. Tok. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Der. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngedemel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku iki nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Bocah aku mbok udu, pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, jatak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang Kadempel iki ora duwe salah ora diluput karo negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Kadempel dikatutke dosane karo kowe piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora, iki aku isin le, Kang. Aku wegah. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Sengkune Dalem, Pak Guru. kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Ngincen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok. Rok di PP. Kok ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere.
Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo, ana nyanyi. Wis kono ora. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng, Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora wis nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok ngono ora mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apal mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus kali ngono wis. Bebek atus kali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng bandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dipate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati yang ratu, gong Binathara kok ning dalan nyanyi bebek adus kali sampeyan dhewe. Leren mboten? Bebek adus. Bepate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Depate sampeyan niku piyayi luhur wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara Ngastina nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Ampun kaya ngoten ta Depate? Bebek. Oh, mancan kadang-kadang ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Pate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak muntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Pate. Semareka den prayitna semuriris eka balik Tityani Kandayani Trisanya Purnama sasi Wetro dalem Pak. Barang kadempel wis padhang, nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Ndarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel.
Aku mau rak kandha Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak. Sang Hyang Budhawaka. Lho, iki ora pangling kaya Petruk. Nggih Sinuwun kula ingkang sowan. Bekti kula kunjuk nggih Sinuwun. Ya, Petruk tak tampa ralat pangestuku tampanono. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sumangga pangabodran damar sasi praptapun ing negara Mandura. Petruk gage matura. Purwa madiran wusanane wigatine apa? Matur tiyang agung. Ya. Kula dipun utus dening Bapak Semar gandeng samangke para Pandhawa menika sampun rawuh wonten ing Karang Kadempel nengga rawuhipun Sri Nata Agung ing Darawati. Inggih menika Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah Bapak Semar paring dawuh kalian Petruk, aku nyuwun Sinuwun Mandura aturana rawuh ning Karang Kadempel. Merga aku mbutuhake Pandhawa 5 lan kang isih ana sambung rapete kalawan para Pandhawa. 1 Ratu Ndarawati, 2 Nalendra Mandura. Mila sowan kula sanipun Sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa menika wonten sukala laning penggalih dinten sakmangke sareng sak lampah kula. Tedhak wonten ing Karang Kadempel samangke mangayu bagya Kyai Semar bapak kula ngenipun badhe gadah damel mbangun jiwa. Bringing sak menika diweji cekap semanten atur kula mugi parangka enggalih paring dawuh. Samangke kersa sareng kalian lampah kula menapa Sinuwun Prabu Mandura badhe nitih Kyai Puspadenta piyambak rawuh wonten ing Karang Kadempel. Mekaten atur kula Sinuwun. Sri Baladewa Narpati Dwi Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Petruk dalem sadurunge aku prapta ning Karang Kadempel saiki aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takon kanthi pertitis. Nggih. Janjane niate bapakmu ki piye? Niate bapakmu ki piye? Kok kepengin bangun jiwa kuwi jane sing arep dibangun jiwane sapa? Yen ana keterangan ingkang gemathok, yen ana keterangan ingkang terwaca, tak tampa aku bakal prapta ning Karang Kadempel. Nanging yen ora ana keterangan, iki mbok aturake marang Nata Mandura. Taunana Windana aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Nuwun sewu nek perkara nika kula mboten ngertos. Ajeng bangun jiwa niku jiwane sapa? Napa ajeng bangun jiwa Suraya kuwi ora ngerti. Niku ora dong. Ning bapak niku niate pancen kepengin bangun jiwa. Mila perkawis menika kula semanggaken Sinuwun Prabu Mandura. Namung bapak ngantu-antu rawuh panjenengan. Yen aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, tegesipun apa panjenengan mboten mersakaken dhateng bapak? Napa panjenengan mboten mersakaken dhateng Semar? Sing diantu-antu Sinuwun Prabu Mandura, Sinuwun Kresna niku dalam perjalanan OTW. Ngoten. Mangke nek Sinuwun Prabu Mandura menika rawuh mriku, Sinuwun Prabu Ndarawati rawuh mriku niku gampil menggerak panjenengan priksa piyambak. Meniku panjenengan priksa piyambak niate bapak napa kok pengen bangun jiwa niku janjane mengke ajeng diterangke karo bapak dhewe ngoten lho. Mula Kang Sukuku wis tak tetepake iki mau aku lagi matur karo utawa aku lagi paring pangandikan karo Praguta. Nggih. Yen bapakmu ora menehi keterangan ingkang gumathok, aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Oh nggih mboten apa-apa, mboten apa-apa. Nek ngoten panjenengan sampun balak napa sing didhawuhke bapak. Mboten apa-apa. Kula ya ora arep meksa. Wong gunane apa kula maksa panjenengan nek ora gelem kok dipaksa. Ibarate kaya wong undang-undang genduren kula niki. Nek sampean gelem rawuh ya matur nuwun, ora ya ora apa-apa, ora mengaruhi apa-apa. Ngoten. Nek pancen mboten nggih mboten dados menapa. Ning mengke kula tak matur bapak. Dasar ana alasane Sinuwun Prabu Mandura mboten kersa rawuh wonten Karang Kadempel niku perkarane napa kula tak matur bapak. Ngoten. Dipun cekapke semanten mawon. Kula nyuwun pamit, tambahi pangestu, kula tak wangsul teng Karang Kadempel. Ngoten.
Kula tak wangsul tak matur karo Bapak nek Sinul Mandura mboten kersa rawuh teng Karang Kadempel. Baliya dina iki kowe, Tru. Oh nggih, matur nuwun nyuwun pamit jinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu. Kula badhe munjuk atur Diwaji. Ya Pragotawi. Kula menika sareng nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten menika kok manah kula tumunten gelo. Gelo wi. Kula Swita Sinuwun Prabu Mandura menika kula menika sanget ngagungaken lan ngagengaken dhateng asmanipun sesembahan kula. Kula Swita tiyang agung, kula Swita ratu ingkang saestu berbudi balaksana nadyan gadah pewatekan dosa kau tur gampang muring ning panjenengan menika kondang ratu sing adil ing samukawisipun. Ratu ing mboten nate mengeng dhateng angger-anggering kautaman lan mboten nate tumindak ing mboten sak mesinipun ning sak gedhagan menika kula dadi patih kok rasa kula gelo. Kusira gelamu nang endi? Ha ngene iki wau. Kilura Petruk rawuh. Namung nyara wedhaken sarta munjuk atur menawi panjenengan katuran rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ning kok sugal panjenengan paring pangandikan. Panjenengan paring dawuh kalian Petruk, Petruk, nek bapakmu ora ngandhakake apa to swigatine nggone bakal bangun jiwa. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel taunana windanana. Aku ora bakal tekan Karang Kadempel. Lho, mangke rumin to sinuwun. Nuwun sewu panjenengan iki sajae kaya ngembe banget karo Semar Badranaya, luwe-luwe karo Petruk. Petruk niku nuwun sewu mbok panjenengan nggih kemutan duk nalika wonten kraman. Inggih menika Raden Basuwara Kangsa. Petruk wonten ing Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika, Semar wonten Widara Kandhang menika nggih tumut momong jengandika. Lah kok panjenengan lajeng gadhahi pambekan ing kados mekaten menika. Nuwun sewu. Petruk mundur kanthi lega. Nuwun sewu pasuryanipun utawa praupane Petruk menika mboten kaya kuciwa, mboten kaya gelo ning ati mesti rada cuwa. Merga Petruk mangendikani sing kaya ngoten Diwaji, mbok ampun kados mekaten to sinuwun. Monggo to dinten samangke kula dherekaken supados panjenengan prapta utawi rawuh wonten ing Karang Kadempel. Samangke supados nekseni kemawon niku abote sepira to? Nekseni niku abote sepira cobi? Nek ditanding karo Panakawan ngene momong sampeyan teng Widara Kandhang sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil. Saniki diaturi rawuh wonten Karang Kadempel. Mongko sing nyuwun panjenengan rawuh teng Karang Kadempel niku Semar. Lah kok panjenengan anggenipun paring dawuh kados mekaten menika wah lah kok ngilang-ilangke dadi tiyang agung Baladewa lho ya. Jagat Batur jagat pangestunggur. Wah, Pragoto. Nadan kowe iki tak pikir-pikir patih sing gaweane gawe jengkel atiku ning tinemune bareng kowe iso ngelingake karo panjenengan ingsun. Yo. Ora bakal aku ngilang-ilangke labuhan ing Semar Badranaya. Pragoto, wonten dawuh. Titian kowe iki ae puspa denta cawis nak nitik gajahku prapta nang Karang Kadempel. Lah rak ngaten.